Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'allahu bihi wa bihi wa min sa'iri salafi salafin fid-darin amin. Kitab judulnya kitabnya Masailus Shalah. Menerangkan apa saja? Menerangkan bayani masail adzan wal iqamah. Pertama, kitab ini akan menjelaskan tentang masalah adzan dan iqamah. Wa mawaqitis shalah, dan menerangkan tentang waktu-waktu sholat. Wa ma yata'allaqu biha, dan menerangkan tentang apa-apa yang berhubungan dengan sholat. Wa ma yata'allaqu biha, dan menerangkan apa-apa saja yang berhubungan dengan sholat. Wa sujudi, terus menerangkan tentang sujud. Wa mubtilatiha, terus menerangkan tentang sesuatu yang membatalkan sholat. Wa qadaiha, dan menerangkan tentang qada sholat. Wa jam'iha, dan jamak sholat. Wa masail sakta, dan masalah-masalah lain yang masih banyak. Kitab ini disusun oleh Jamaah Ahmad Yasin bin Asmun Yatlubu min Ma'had Al-Islami As-Salafi. Ini pengasuh pondok pesantren Hidayatul Tulab namanya, di Kediri, Dusun Ketuk, Kecamatan Semen, Kabupaten Kediri. Itu nama pengarangnya yang mengumpulkan. Sebenarnya kalau kitab-kitab seperti ini kitab kumpulan, ini hasil basul masail, seolah-olah seperti hasil basul masail. Ada pertanyaan, jawaban, dan ada takbirnya, ada referensinya. Pertanyaan tentang adzan, tentang qomat, tentang waktu sholat, tentang pertanyaan tentang sholat, terus dikumpulkan oleh Kiai Haji Ahmad Yasin Asmuni jadikan kitab. Ini tentang kumpulan-kumpulan tanya jawab, terus ada plus referensinya sekalian. Yang menyusun Kiai Haji Ahmad Yasin Asmuni, pengasuh pondok pesantren Hidayatul Tulab, Dusun Ketuk, Kecamatan Semen, Kabupaten Kediri. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ay abtadi'u bismillahi, tegese ngawiti ngaji ingsun lawan nyebut asmane Allah. Sebelum hafal bismillah, aslinya adalah at-tadi'u. Artinya at-tadi'u itu ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Allah. At-tadi'u ngawiti ngaji ingsun bismillahi kelawan asmane Allah. Sifatnya Allah ar-Rahmani, zat kang paling rahmat, kang gede-gede ing dalam dunia lan akhirat. Sifatnya Allah ar-Rahimi, zat kang paling rahmat, kang lembut-lembut ing dalam akhirat bloko. Alhamdulillah utai sekabehane puji kang patang perkara, rupane pujine Gusti Allah maring Gusti Allah, pujine Gusti Allah maring makhluk, pujine makhluk maring makhluk, pujine makhluk maring Gusti Allah, iku lillahi tetep kagunganipun Gusti Allah. Alladzi ya Allah, silih alladzi qala kang wis ngendika sapa Allah, ngendikane fi kitabihi ing dalem kitab Allah, Al-Karimi kang mulya. Sifat kitab Al-Karimi kang mulya. Rupane qala wa aqimus shalah ay hafizu 'alaiha. Wa qala ta'ala aidan inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta ay maktubatan muwaqqatan. Maknanya bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimus shalah, wa aqimus sholalan nglakso sira kabeh as-sholata ing sholat, jagalah sholat. Ini tafsirnya, ada tafsirnya ay hafidhu 'alaiha, karena di tafsirnya maknanya hafidhu, bukan aqimu, bukan dirikanlah. Karena kalau sudah Islam, mukhatabnya sudah Islam, sudah pasti menjalankan sholat, terus dijaga sholatnya, jangan sampai bolong-bolong. Hafidhu rakso sira kabeh, ay hafidhu tegese rakso sapa sira kabeh alaiha ing atas sholat. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala halan mahulil Allah aidul halan. Ini surat An-Nisa ayat 103. Wa aqimus sholat inna sholata temen setuhune sholat iku kanat ono apa sholat alal mukminina ing atas pira-pira mukmin ana iku kitaban den fardu akan. Sifatnya kitaban mauqutan kang den waktu-waktu. Ay maktubatan tegese sholat kang den fardu akan, sifatnya maktubatan muwaqqatan
Ayo maktubatan tegese salat kang den berdoaken muwaqqatan kang den wektu-wektu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wassalatu utawi rahmat adim. Wassalatu utawi rahmat adim. Wassalamu lan keselamatan. Wassalatu utawi rahmat adim. Wassalamu lan keselamatan iku ala rasulillahi mugi tetep ing atase utusane Allah. Alladzi rasul sila alladzi qala kang dawuh sapa rasul. Dewi rasul dari hadis ini. Faradallahu ala ummati lailatul isra khamsina sholatan. Farada wis mertuakan atau wis wajibakan sapa Allah Gusti Allah ala ummati ngatasi umat ingsun lailatul isra ing dalem wongine isra mertuakan khamsina ing 50 apane sholatan sholate mertukan 50 sholat. Falam azal mongko ora liren-liren ora gingsir-gingsir sapa ingsun. Zala ya zalu azalu kasilan dari azal. Falam azal ora liren-liren sapa ingsun, ora mandek-mandek sapa ingsun rasul. Ora liren-liren iku zala termasuk temannya Kana yang punya khobar. Iku uroji'uhu saudaranya Kana. Uroji'uhu bali sapa ingsun ing Allah. Saya selalu pulang kembali lagi. Wa as'aluhu lan nyuwun sapa ingsun ing Allah, ing Allah. Wa as'aluhu lan nyuwun sapa ingsun ing Allah. At-takhfifa ing den entengaken supaya diringankan. Allah membentukkan umatku 150 kali sholat, tapi saya selalu kembali kepada Allah untuk meminta diringankan. Hatta ja'alaha khomsan bi kulli yaumin wa lailatin. Hatta ja'alaha sehingga jadi akan sapa Allah ha ing salat khomsan ing 5. Hatta ja'alaha sehingga jadi akan sapa Allah ha ing salat khomsan ing 5. Ha ing khomsina sholatan jadi akan 50 salat khomsan ing dadi 5. Fi kulli yaumin ing dalam saben-saben dina wa lailatin lan wengi sehari semalam menjadi 5. Padahal awalnya 50 hadisnya. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aidan halim ali ngendika khamsu shalawatin utawi 5 pira-pira salat iku katabahuna merduaken guna ing khamsu sapa Allahu Gusti Allah alaihi kang ngatasi sira rajul ayrajulin min masjid tegese sira rajul dari tanah masjid tanah nang arep jane Mekah jenenge tanah masjid fi yaumi ing dalem dina walailati lan ing dalem dina faqala mongko takon sapa rajul takone hal alayya ghairuha hal alayya ana iku tetep ing atase ingsun wajib ing atase ingsun ghairuha utawi liyane khamsu sholawat ghairuha utawi liyane khamsu sholawat. Rasulullah ketika ada rajul Allah sudah mewajibkan 5 sholat satu hari satu malam kepadamu. Lalu rajul itu tanya, faqala hal alayya ghairuha, apakah ada yang lain yang selain 5 itu? Faqala jawab sapa Rasul, jawab Rasulullah ora. Faqala jawab sapa Rasul sapa Kanjeng Nabi la ora illa an tutawwi'a kejaba yen to nglakokaken sunah sapa sira illa an tutawwi'a kejaba yen to nglakokaken sunah sapa sira wa ala alihi lan shalawat salam mugi tetep matase keluarga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajma'ina ya sekalian. Amma ba'du ana pun ing dalam sakwise maca bismillah alhamdulillah shalawat salam fa hadhihi mongko utawi iki kitab kang ana ing manahe bangun saleh iku risalatun risalah itu kitab cilik. Risalah itu kitab tipis risalah. Sifat risalatun musammatun kang den jenenge den arani masa ila sholati ing aran masa ila sholat fi bayani masa ilil azan ing dalem mertelahaken kira-kira masalah adzan wal iqamati lan masalah qomat
wa masaili mawaqitis sholati lan matalaaken pira-pira masalah waktu-waktu sholat, wa masailus sholati lan matalaaken pira-pira masalah sholat, wa masailus sujudi lan matalaaken pira-pira masalah sujud, wa masailul mubtilatis sholati lan matalaaken pira-pira masalah perkara kang batalaken sholat, wa masailul qada'is sholati lan matalaaken pira-pira masalah ngodoni sholat, wa masailul jam'ain lan nerapan kira-kira masalah yang jamak wa qasri sholati lan ngosor sholat, wa masa ilisata lan nerapan kira-kira masalah kang renca-renca, wa masa ilisyaka lan kira-kira masalah kang beragam tentang sholat. Kalau di dalam fikih sholat itu definisinya aqwalun wa af'alun muftatahun bitakbir wa muhtatamun bitaslim bisyara'id al-mahsusah, perkataan perbuatan yang diawali dengan takbir, diakhiri dengan salam. Itu definisi salat. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung yang pertama, masailul adzan wal iqamah. Ai hadhihi masailul adzan wal iqamah. Utawi iki ai hadhihi utawi iki iku masailul adzani, matalakan pira-pira masalah adzan wal iqamah lan masalah iqamah. Pertanyaan pertama, ma iku opo hukmul adzani utawi hukume adzan binlughati kelawan bahasa sifat lughah ghairil arabiyyati kang liyane bahasa Arab. Apa hukume adzan kalau selain bahasa Arab? Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, itu berarti adzan tak selain bahasa Arab. Apa hukum? Kama koyo dene keterangan selama wakunga kang tulipo opoma tidak dilbalati ing dalam sebagian negara, seperti yang sudah terlaku di sebagian negara-negara. Ada orang azan tanpa memakai bahasa Arab. Jim jawabnya fihi ikut tetap ing dalam jawabnya tafsirun utawi perincian. Tafsirun utawi perincian. Kalau tafsir berarti ada yang ngomong ulih, ada yang ngomong orang ulih. Baik, tafsir. In adzana, jawabannya bolehkah bolehkah adzan memakai bahasa selain Arab? In adzana lamun adzan sapa wong sing adzan atau muadzin. In adzana lamun adzan sapa wong li jamaatin krana jamaah karena sholat jamaah, wasamalan iku tetep ing dalam mengkono-mengkono jamaah man utawi ana wong seman yuhsinuha kang bisa gawe bagus sapa man ing Arab, ing bahasa Arab. Kalau yang sehum mengorasah opo adzan biholiha kelawan lian bahasa Arab. Kalau adzan itu adzan untuk sholat jamaah, lalu di situ ada orang yang bisa adzan menggunakan bahasa Arab, maka kalau adzan pakai bahasa selain Arab tidak sah. Wa in adzana lamun adzan sapa wong atau mengadzan dinafsihi krana awak dheweke, bahwa utawi wong iku layuh sinuha orang bisa kaya bagus sapa wong ing orang bisa kaya bagus sapa wong ing bahasa Arab atau Arabia soha mongko sah apa adzan. Lan kana senajan ana iku gunakan dalam ngono panggonan sapa si ana man wong seman yuh sinuha kang bisa kaya bagus sapa man ing Arabia. Selain kana senajan ana iku gunakan dalam ngono panggonan sapa sing ana man wong seman yusinuha kang gawe bagus sapa man ing Arabia. Walaupun di tempat itu ada orang yang bisa azan pakai bahasa Arab, itu tetap sah kalau azan untuk sholatnya sendirian. Jadi kalau sholatnya jamaah, terus di situ ada orang yang bisa azan dengan bahasa Arab, maka azan dengan selain Arab tidak sah. Kecuali memang sudah tidak ada yang bisa azan pakai bahasa Arab. Kama fi minhaj kaya jenis keterangan selama fi minhajil qawimi ada ing dalam kitab minhajil qawim sarhul muqaddimati al-hadramiyati, sarah kitab muqaddimah al-hadramiyah lil Haytami Qadiwat Ibnu Hajar al-Haytami al-juz al-awal ing dalam juz kang awal Shahifah 152.